Ora usah gengsi, Kok yo? sing penting iso mangan sak bendina. Oke. Ora duwe utang. Oke? Oke. Umume masih. Iki ya malam minggu lah ya. Aja lali umume peh jan malam minggu. Aja lali peh. Kayaknya apa tuh kayak kok blayer kae? Kok yo Tamu ora melek kita piye. kok mesti miso gitu. Mbok ning motor kok delokno. Lha nyapa? Sawangan. Ki lho. Dalam tangan dene. Lah nyapa kok yo? Tok yo anu. Lah kowe lho. Ya ya. Lah nek mlebone lho kangen. Gak aku ki lebokno dhewe aku nek ora mbok tukokne ngene iki ninja ngene iki. Gak aku. Gak kan gengsi, wong iki biasa ae. Duwe Kok iya? kuwi yo kuwi rasane. Kok yo sing ngene aku iki. yo pengen ninja SS ngene iki lho. Kok yo. Ngene iki wis alhamdulillah. Kok yo, Timbang kowe gak duwe, apa ki perlu tak sekolahane apa piye? Aja ta. Ayo ben Peh. kowe beno kowe. Ya wis. Lah ana pedaku dolen tukokno ninja. Wis ngene ae. Ditukokne kuwi tambahno dhewe tapi ragat Kere men. Kere men kok yo. Iki le tapi le penak iki tak omong Lah, ya pagases. Tiger rek, lha iki lek totoke pecah lho iki lho. OTW jas. Pak, domang wis nek iso tuku ninja ngene iki lho, Pak. Pak sering. Oh yo. Mangan sak dina awake dhewe alhamdulillah. Wis ngono lho ya. Syukur. Piye, Pak? Pak kata-katane, Pak, wis ora usah gengsi piye? Kowe makane kowe mung teko rasa miso-miso. Lah Kok terus yo. piye lah ngene iki? Lah ngene iki lho gengsi Lah. piye? No gengsi. Ora usah gengsi, Kok yo? sing penting iso mangan sak bendina. Oke. Ora duwe utang. Oke? Oke, Ya. pokok aja nganti duwe utang lho ya, Mas. Oke. Peh, jan ben uripe ben ayem ngono. Apa? Ses. Larang,